Wilujeng enjang, Salum Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kados pundi pawartosipun? Mugi sedaya sami pinanggih ing karaharjan sinaosa tasih wonten ing swasana kebak ing kaprihatosan awit pandemi COVID-19. Para kasih kagunganipun Gusti Yesus Kristus, saderengipun kula matur mbabaraken menapa dados dawuhipun Gusti wonten ing pangibadah Minggu kalih dasa September 2020 menika kepareng langkung rumiyin kula ngaturaken nderek sukabingah awitene ambal warsa pasamuan GKJ Karangpandan ingkang kaping 3. Mugi kanthi pasamuan ingkang dewasa menika pasamuan GKJ Karangpandan sangsaya sengkut mempeng lan kebak ing kasetyan saha kabingahan anggenipun nderek makarya wonten ing pakaryanipun Gusti Yesus Kristus kangge mbabaraken tentrem rahayu. Mekaten ugi nderek ngaturaken sukabingah awitene pasamuan GKJ Karangpandan sampun wonten pandhita ingkang mangkinipun nggulawentah ngengen para mendha kakunipun Gusti dados pasamuan ingkang sembodo ing ngarsanipun Gusti. Inggih menika ing dinten Rebo tanggal 9 September 2020 Bapa Ageng Prastyo Raharjo SPDK sampun katabisaken minangka pandhita ing GKJ Karangpandan. Monggo pasamuan sami nampi peladosanipun Bapak Pendeta Ageng Prastyo Raharjo SPDK kanthi sukabingah murih kelajenganing pagesangan pasamuan ing GKJ Karangpandan sangsaya tumata lan saged madeg dewasa lan ngrembaka ngedaken woh ingkang saestu mbingahaken kagem kamulyaning asmanipun Gusti. Para kasih kagunganipun Gusti Yesus Kristus ugi nderek bingah awit kalenggahan kamajelisan tawi kapradatan sampun jangkep kanthi wontenipun binesepuh pandhita lan diaken. Mila salajengipun kula ngaturaken wilujeng nindakaken peladosan Bapak Pendeta Ageng Prastyo Raharjo SPDK wonten ing pasamuan GKJ Karangpandan minggahipun wonten ing lingkungan klasis Lau Karanganyar, lingkungan Sinode GKJ, lembaga-lembaga ingkang wonten mekaten ugi wonten ing satengahing bebrayan agung masyarakat Kecamatan Karangpandan, Kabupaten Karanganyar lan Indonesia. Para sedherek kagunganipun Gusti Yesus Kristus, minggu menika kita mlebet wonten ing minggu biasa ingkang kaping 20. Kita tasih wonten ing wulan katekese liturgi inggih ing wulan September awit wonten ing lingkungan Sinode GKJ. Wulan September menika katetepaken minangka wulan katekese liturgi. Mila ing pangibadah menika ingkang dados jejer khotbahipun pangibadah wujud pangrimatipun Gusti. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus,
Sumangga sami migatosaken ijmaning kidung ingkang kasrat wonten ing pelengkap kidung jemaat, nyun pangapunten menika bahasa Indonesia. Pelengkap kidung jemaat 226 kanthi jejer apalah arti ibadahmu. Monggo kita gatosaken kekidungan menika. Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan, bila tiada rela sujud dan sungkur? Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan, bila tiada hati tulus dan syukur? Monggo mangke dipun lajengaken sair salajengipun. Para kasih kagunipun Gusti Yesus Kristus, kekidungan menika anggitanipun Mercy Tampu Bolon. Taun 1998. Lumantar kekidungan menika kita pasamuanipun Gusti dipun engetaken bab werdining pangibadah utawi pangabekti ingkang kita tindakaken utawi ingkang katindakaken dening pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus. Bilih pangibadah mboten namung winates ing pangabekti ing gereja utawi pengetan-pengetan dinten riyadi Kristiani, ananging ugi kedah kawujudaken ing lampah gesang padintenan. Awit gesang padintenan menika jatosipun inggih minangka pangabekti kita dumateng Gusti Yesus Kristus. Nalika ing gesang padintenan ngadepi sawerning pepalang lan momotan, menapa pangibadah kita lajeng kendho? Menapa malah kasa wangsulipun pangibadah kita malah sangsaya mempeng? Menika pitakenan ingkang kedah kita gatosaken lan kita raos-raosaken. Para sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, menawi kita sami pitados bilih pangibadah menika minangka salah satunggaling wujud pangrimat lan kamiranipun Gusti, temtunipun ing saurting gesang kula panjenengan saestu menika wujud anggen kita ngabekti dumateng Gusti. Pramila sumangga kita sami migatosaken pangandikanipun Gusti ing dinten menika. Ingkang sepisan pangandika ingkang sinrat wonten ing pangentasan bab 16 ayat 2 dumugi gangsal 11. Ingkang nyarosaken nalika bangsa Israel wonten ing pasamunan inggih pasamunan Sin ingkang saweg kemawon medal saking tanah pangawulan Mesir. Lan ing pangandika menika paling boten wonten 3 perkawis ingkang wigati ingkang saged kita sinau dados cepengan
anggen kita nglampahi pagesangan padintenan ingkang minangka pangabekti kita wonten ngarsanipun Gusti. Ingkang sepisan perkawis gesang padintenan gegayutan kalian bab kabetahaning gesang papan lan pangan. Bab menika saestu saged dados titikan kados pundi sikap kita dhateng Gusti Allah lan sesami. Menapa werdinipun? Menawi kita nggatosaken lampaning gesangipun bangsa Israel nalika wonten ing pasamunan menika kala wau, pasamuan tawi bangsa Israel nalika semanten ngersula ngedumel awit kekirangan tedo, awit ngraosaken kawontenan ingkang boten sekeca ing papan pasamunan menika. Lah menika nelakaken anggenipun bangsa Israel dereng saged ngakeni bilih ing saurting gesangipun menika minangka pangibadah ing ngarsanipun Gusti, lan pangibadah menika ugi minangka wujud pangrimatipun Gusti, wujud kamiranipun Gusti. Nanging bangsa Israel dereng saged ngraosaken kebabaring kadarmanipun Gusti. Kados pundi tumrap gesang kula panjenengan? Menapa inggih lajeng ngedumel lan nggersula nalikanipun kekirangan tedo lan ugi kira ngraosaken kawontenan papan padunuhan kita ingkang boten sekeca? Ingkang angka kalih kangge ngadepi sawerning perkawis padintenan saged dipun adepi sacara pribadi lan ugi sesarengan. Ingkang temtunipun tetep ngendelaken pangreh lan panguwasipun Gusti Allah. Menika tegesipun kita pribadi, saya ugi sesarengan panci ngadepi momotaning gesang padintenan. Nanging menawi kita ngrumaosi bilih Gusti menika tansah nunggil lan ugi nuntun lampah gesang kula panjenengan, mila ing ngriku kita saged ngraosaken bab pangrimatipun Gusti, bab kamiranipun Gusti ingkang sampun ugi kababar wonten ing lampahing gesang bangsa Israel saged luar saking bangsa pangawulan ing Mesir tumuju tanah prastiyanipun Gusti, tanah Kanaan. Ingkang kaping 3, kanthi sawerning pepalang lan momotan ingkang kita adepi kados ingkang ugi dipun adepi bangsa Israel nalika semanten wonten ing pasamunan, sejatosipun Gusti Allah ndadar umat, ndadar kula lan panjenengan supados tansah setya tuhu ngantu-antu sih lan pitulunganipun Gusti Allah kemawon. Mboten gampil ngedumel, mboten gampil nglepataken tiang sanes, punapa malih nglepataken Gusti Allah. Awit sejatosipun samukawis perkawis gesang menika saged dados sarana bangun kasetyan kita dumateng Gusti Allah. Sauger kita kumandel lan sumende dumateng Gusti Allah. Ingkang kaping kalih kita sinau saking pangandikanipun Gusti ing Injil bab 2 ayat 1 dumugi 16.
Bila ing Injil Matius bab 2 ayat 1-16 menika nyarosaken nalika Gusti Yesus paring piwucal dhateng para sekabat. Ing perikop saderengipun Matius 19 ayat 29 dumugi 30 Gusti Yesus memucal bab ganjaran kangge sinten kemawon ingkang nderek panjenenganipun. Bab ganjaran menika sawetahipun dados wewenangipun Gusti Allah. Bab sih nugroho menika dados otoritas kedaulatanipun Allah. Mila Gusti Yesus ngengetaken sinten kemawon ingkang sewau dados pangarep saged dados pamburi. Lan para pamburi badhe dados pangarep. Nah, saking Injil Matius bab 2 ayat 1-16 menika wonten sawetawis perkawis ingkang ugi kedah kita gatosaken. Kita petik dados piwucal tumrap gesang kula panjenengan. Ingkang sepisan bilih nalikanipun pasemon menika dipun ucalaken dening Gusti Yesus kanthi gegambaran. Bilih kratoning swarga menika prasat kados dene bendoro ingkang ing wanci enjing pados tiyang ingkang mangke saged nyambut damel wonten ing kebon angguripun. Mila lajeng ing ngriku bendoro ingkang kagungan kebon anggur nalika pikantuk tiyang ingkang purun nyambut damel dipun wontenaken pasarujukan. Pasarujukan antawisipun para buruh kalian ingkang kagungan pakebonan. Sadèrèngipun sami makarya sampun wonten pasarujukan bilih saben tiyang ingkang nyambut damel sedinten badhe nampi bayaran 1 dinar. Menika ingkang dados pasarujukan. Menapa werdinipun? Werdinipun bilih ing saklebetipun kita nglampahi gesang menika kedah wonten paugeran, kedah wonten pranatan ingkang dipun ugemi supados kita mboten nalisir saking pranatan menika murid gesangipun inggih manggiya kabegjan lan karahayun. Kaping kalih sinten sejatosipun tiang-tiang ingkang nyambut damel menika? Sae ingkang nyambut damel wiwit enjing jam 09, jam 12, jam 3 sonten lan jam gangsal sonten. Sinten sejatosipun tiang-tiang menika? Dipun carosaken ing ngriku bilih tiang-tiang menika mboten sanes inggih tiang ingkang sami nganggur. Mboten gadah pedamelan. Lan menawi bendoro ingkang kagungan pakebon anggur mboten maringi pedamelan, tiang menika inggih tetep nganggur. Mila awit raos welas asihipun tiang-tiang menika dipun ajak supados makarya wonten ing kebon angguripun. Awit menapa? Awit menawi tiang-tiang menika mboten makarya, temtunipun badhe ngadepi pagesangan ingkang awrat. Salah setunggalipun mboten saged nedha. Mekaten ugi brayatipun ugi gesang rekaos. Ingkang kaping 3, bendoro menika paring bayaran sampun jumbuh kalian petangan bayaran jaman semanten. Upah buruh nalika semanten sedinten menika 1 dinar. 1 dinar menika menawi dipun etang
sacara rupiah menika kados dene buruh tukang batu sedinten. Menawi boten klentu kirang langkung 8.000 ngantos 1.000.000. Menika reginipun 1 dinar. Nah, para kasih kagunipun Gusti Yesus Kristus, saking cariyos menika sejatosipun ngengetaken kita sedaya supados ing saklebetipun kita nglampahi gesang kalebet anggen kita sami makarya wonten ing pakaranipun Gusti, kita supados mboten gampil dipun kuwaosi raos meri dateng tiang sanes kados pasemon tiang ingkang nyambut damel ingkang wiwit enjing nalikanipun nampi upahipun bayaranipun 1 dinar piyambakipun boten saged nampi meri kalian ingkang nyambut damel namung 1 jam upahipun sami. Tegesipun kita dipun ingetaken sampun ngantos kita lajeng meri kalian perkawis kados mekaten menika. Menawi sampun dipun kuwaosi raos meri lajeng gampil saged ngedumel lan nglepataken tiang sanes malah kepara ngantos nglepataken Gusti Allah. Kados dene tiang kala wau nganggep bendaranipun menika boten adil. Nang menawi kita tingali saking sisihipun ingkang kagungan pakebonan menika sampun adil. Awit menapa? Awit sampun wonten pasar rujukan. Lan anggenipun bendaranipun menika maringi 1 dinar dhateng sanesipun menika ugi awit saking kawelasanipun, awit saking anggenipun bendara menika nggadahi kamirahan. Menika wewenang, menika otoritas, menika kedaulatanipun wonten ing ingkang kagungan pakebonan. Mboten lajeng dipun sebat mboten adil. Menika tetep adil. Tiang ingkang mekaten, tiang kang namung gedumel protes nganggep bendaranipun boten adil. Wiwitanipun dados pengarep nanging usanipun dados pamburi. Saben tiyang ingkang saestu mangertosi sih kamiranipun Gusti Allah lan tansah makarya kanthi temen gumregut mboten itung-itungan usanipun badhe saged nampi ganjaran kanthi kebak atur panuwun syukur lan ugi kabingahan. Nindakaken pakaran kanthi cara mekaten ugi dados wujud atur panuwun syukur lan nelakaken ugi bilih urting gesangipun menika minangka pangabekti lan pangabekti menika minangka pangrimatipun Gusti Allah. Mila ing ngriku ugi wonten tandha atur panuwun syukur awit saking kamiranipun Gusti Allah. Mila sinten kemawon ingkang makarya kanthi patrap temen tanggal jawab mboten itung-itungan menika badhe saged ngraosaken gesang ingkang wonten ing katentreman lan inggih badhe ngraosaken kabingahan sedangunipun nderek Gusti Yesus Kristus. Ingkang kaping 3 kita sinau sambet kalian gesangipun Rasul Paulus. Semua kita inggih sami sinau saking Rasul Paulus ing kitab Filipi bab 1
Ing ngriku nélakaken kados pundi Rasul Paulus anggenipun tetep setya nélakaken kemantepanipun lan bakuhipun ing kapitadosan dumateng Gusti Yesus Kristus. Senadyan Rasul Paulus ngadepi saring pepalang. Lampanipun Rasul Paulus ing salebetipun pakunjaran menika minangka dados sarana ndadar kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus sangsaya bakuh lan tetep setya. Rasul Paulus boten lajeng mundur. Rasul Paulus boten lajeng nyingkur Gusti. Nanging Rasul Paulus sangsaya bakuh kapitadosanipun, kasetyanipun dumateng Gusti Yesus Kristus. Mila lajeng paring paseksi kados wonten ing Filipi bab 1 ayat ingkang 21. Awit mungguh aku urip iku Sang Kristus, dene mati iku kabegjan. Menika nélakaken anggenipun Rasul Paulus sumarah ing pangrepun Gusti Yesus. Rasul Paulus nandhesaken bilih tasih pinaringan gesang menapa dene ngadepi pati sauger tetep nunggilkan Gusti Yesus menika dados kabingahan lan malah kapara dados kabegjan. Awit menapa? Awit menawi piyambakipun tasih pinaringan gesang ateges Rasul Paulus sangsaya mempeng, sangsaya gumregut anggenipun nggelaraken Injilipun Sang Kristus, murih saged mikantukaken woh inggih menika para tiyang kang sami nampeni Sang Kristus minangka juru wilujengipun. Awit dene menawi Gusti kersa nimbali wangsul wonten pangunjuranipun inggih menika ngadepi pati, Rasul Paulus ugi sampun ngakeni menika kabegjan. Awit sampun rampung anggenipun makarya. Para kasih kagunganipun Gusti Yesus Kristus, mila Rasul Paulus nedahaken bilih wonten sekawan titikan minangka pandherekipun Gusti Yesus ingkang setya sinaosa ngadepi saring pepalang. Setunggal gesang ingkang tansah cundhuk kalian Injilipun Sang Kristus. Kaping kalih sayek tunggal roh, tunggal ati, tunggal budi lan ngudi pambanguning iman. Kaping 3 mboten ajrih ngadepi momotaning gesang. Lan kaping 5 pati lan rekaosing gesang sanes pratandha bilai ananging pratandha kawilujengan saking Sang Kristus. Pramila pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus kanthi mekaten menawi pangibadah dipun mangertosi minangka wujud pangrimatipun Gusti Allah, mila boten saged kapisah kalian sikap ngrumaosi kangge tansah niti priksa gesang sacara pribadi ing pagesangan saben dinten. Sikap ingkang saged ngrumaosi ing ngriki ngemu teges purun nampi lan nglampahi punapa kemawon ingkang wonten ing saurting gesang. Sinaosa kedah ngadepi saring pepalang lan momotan. Saring perkawis pepalang lan momotan malah ugi kepara ngadepi bebaya pecah. Sedaya menika mboten badhe nebihaken menapa malih misahaken kita kalian Gusti Allah saking gesang kita menika. Pramila saking anggen kita nampeni kebabaring pangandikanipun Gusti ing dinten menika, paling boten wonten kalih perkawis ingkang kedah kita gatosaken. Ingkang sepisan Gusti Allah menika setya, adil, kebaksih mirmo, mila tansah ngrimati umatipun
Senadyan umatipun asring ngedumel, kumeren lan anggenipun ngibadah boten kinantenan gumolong manah. Gusti tetep migatosaken, Gusti tetep ngrentaken kadarmanipun, Gusti tetep setya ngopeni para kagunganipun Gusti. Kaping kalih, makarya menika dados salah satunggaling wujud pangibadah kita ing ngarsanipun Gusti. Mila kita kedah tansah niti priksa malih sedaya pakaryan ingkang sampun katindakaken. Kanthi mekaten kita saged sinau kangge tansah setya nindakaken pakaryan kanthi nyepengi pasarujukan ingkang sampun kadamel. Menawi kita sampun kanthi gumolong manah nderek Gusti Yesus Kristus, mila menika kedah kita cepengi. Tegesipun menika wonten ing pranatan ingkang sampun katetepaken. Sampun ngantos kita lajeng nilaraken paugeran menika. Netepi pranatan pedamelan kanthi sae lan tansah njagi sambetan ingkang sae kalian tiyang sanes. Mekaten ugi kita kedah mitadosi sih kamiranipun Gusti Allah ing salebetipun kita nindakaken pakaryan. Pakaryan menika boten namung pakaryan ing sambet kalian nyekapi kabetan padintenan. Nanging ugi pakaryan anggen kita sami nindakaken olah peladosan kagem Gusti lan sesami kita. Pungkasanipun menawi sedaya menika sampun kita tindakaken, ateges pangibadah kita sampun dados wujud atur panuwun syukur dumateng sih katresnan lan pangrimatipun Gusti Allah. Lan pangibadah menika saestu mawujud ing gesang padintenan ingkang ing wusananipun gesangipun para tiyang pitados badhe saged dados berkah tumrap sesami. Gusti Yesus berkahi. Amin.